TV Budaya. Mriki anami wasapo kita hormati miase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kamungkasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadahi dosa itin hormata ngeri mulai berdaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudah bisa masuk surga kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari kita bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudah bisa masuk surga. Ayo prakanca ngawurana rukun Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji lakoni sholat kaping telune bayar zakat pengapan poso bulan Ramadan ping limo haji lamun puasa namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang atas dawe dari pangeran ayo prokonso rukun Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat empat poso roe bulan Ramadan pelimo gaji lamun poso
tinggi gunung Kampung Malayong sarang malingkar di pinggir kali sarang burung di atas kayu sarang terlihat terlalu tinggi. Benarnya ikat sarungnya putus. Gua ketondong ya nona bikin rujaan. Lagu keroncong jadi pujaan. Ayo prakanca ngawarono rukun Islam yo iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa ngelmu iku ayu kaya widodari maya kaya dokaswari yen ten catur prantane rawari mari yen ten turut munggah sarga tumrapakori Prakanca ngawarono rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira lawan ngaji kapindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun puasa do elingo wong urip iku sedelo aja susah padha poso yen ora poso uripe bakalan aloso sebab urip ibadahe sia-sia dina kiamat dina kang kekirisi langit pendet ditagok kena bumi sekarane kumpul muncrat dadi siji gunung ngacur lebar bumi jur diganti ngarep-arep rahmat ingkang maha kuwasa mugi pikantuk padilah ingkang sampurna elingo yen wis manggon ing pandasa njaluk bali ning donya wis ora ditampa banjur mapan ning isor kayu semboco
sabar lan netepi dawe kang mulya Rama sambat ora ana sapa-sapa kajabana amal ira kang digawa arabara rahmate kang maha kuwasa mugi pikantuk fadilah kang sampurna dadi wong aja padha angga-angga ora wurung temu popang mlaku kubur mori dibuka diuruki tidak Ojo tumet dadi wong bagus eling ana ora bakal dibungkus ning jero kubur malaikat gak diutus bakal takon amal Allah amal bagus ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam kang luwih mulya akhirate kecepa saking agama mila enggal kita enggal padha angupaya yen ora kersa uga kana coba-cobane manungsa iku bakal tumiba kita ora ngatine bakal tumeka di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya akhirate kecepa saking agama
durung turu ya mas digawe susah kepiye lek lakoni. Sapa ora mesti dadi bojone. Ireng-ireng ya mas motore kanceng bawarene tak sopir-sopirane yen sana ya mas ojo dipandang oleh ingat di omahe. Kiat kabar kumpulan ini Ramadan gua jangan dilebarkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaplah berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya. Tuhan iganya Tuhan negeriku. Yo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya akhirate kejaba saking agama. Mila enggal kita enggal padha angupaya ya kanggo belani agama ana ingkang kanthi luwih mulya akhirate kejaba saking agama. Sampun pari